Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin. Wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'da, para rawuh, para sedaya ingkang kawula hormati, alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kagem Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan taksih sehat selamat waras. Cerna bola dari tadi kepada waktu itu di pohon. Bismillahirrahmanirrahim. Kula lajengaken niki dugi bab zakati, bab mertelaken tentang zakat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah taala wa walil musyrikin wa walil musyrikin alladzina la yu'tuna zakata sama humul musyrikin. Wa qala ta'ala wa la tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlih huwa khairul lahum bal huwa syarrun sayatawafuna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Qala Allah ta'ala sampun dawuh sapa Allah ta'ala wa wailul utawi kerusakan lil musyrikina iku lil musyrikina tetep kaduwe pira-pira wong musyrik alladzina la yu'tuna kang ora podo mewehake sapa alladzina az-zakata ing zakat samahum ngarani sapa Allah ing alladzina al musyrikina ing pira-pira wong musyrik. Qala Allah taala lan sabun dawuh sapa Allah taala wala tahsabanna lan aja nyono teman-teman sira kabeh alladzina ing wong akeh yabkhuluna kang medhit sapa alladzina bima kelawan barang atahumullahu kang sampun maringi sapa Allah ing alladzina min fadlihi saking kanugrahane Allah huwa yuma khairon ingkang lebih bagus lahum marang alladzina bal huwa balik utawi ma iku syarrul lahum lebih ala kadue alladzina sayutawakuna bakal dikalungi soko alladzina ma ing barang ma bakhilu barang kang dan meditik sapa Allah nabihi kelawan maya wal kiamat yang dalam dina kiamat. Niki teng surat tentang keterangannya ini teng Quran lah pokoknya. Waqala Allah ta'ala lan samun dawu sapa Allah ta'ala wal ladzina utawi wong akeh yakni zuna kang podo ngumpetake kang podo nyimpen sapa alladzina adzaba ing mas wal fiddatalan perak
wala yunfiquna lan ora nginfaqake sapa alladzina wala yunfiquna lan ora nginfaqake sapa alladzina ing dhahab lan emas lan perak fi sabilillahi ing dalem agamane Allah fabasyir mongko paringo berita sapa sira Muhammad hum ing alladzina bi'adzabin alimin kelawan siksa kang gedhe kang nglarakake yauman ing dalem dina yukhma den bakar alaiha opo dhahab lan fiddo finari ing dalem neraka finari jahanam ing dalem neraka jahanam fatukwa mongko den cos pihak lawan dhahab den tunjlepake pihak lawan emas lan perak opo jiha biji bahuhum kira-kira batu kewong wajunubuhum lan lambunge wong lambunge alladzina wadhu huruhum lan pira-pira gegere alladzina hadza ma utawi iki dhahab lan fiddah masal perak iku kanastum barang kang kudangi li anfusihim marang awakira kabeh fadzuku mongko padha ngrekso ngrasakake sira kabeh maing barang kuntum kang ana sira kabeh iku taknizuna padha kudangi sira kabeh niki ayat-ayat Al-Qur'an sing kaitane kali infak sedekah zakat niku ayat-ayat yang berkaitan Bismillahirrahmanirrahim niki hadis wa akhraja saykhani lan sampun critakake sapa Imam Bukhari Muslim an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min sahibi dhahabin wala fiddatin la yu'addi minha haqqaha illa idza kana yaumul qiyamati sufihat lahu sofa'ihu minan nar ma ora ono min sahibi dhahabin utawi wong kang duweni emas wala fiddatin juga wong kang duweni perak la yu'addi kang ora nekani sapa wong kang duweni emas lan perak minha walayu adilan ora aweh ini ora utawa ora maringi saking emas lan perak minha saking emas lan perak haqqaha ing hake emas lan perak illa idza kana yaumul qiyamah angin ari kalane tatkalane dina kiamat sufihat mongko digawe lempengan lagu marang man opo sofa ihu piro-piro lempengan minan nari saking neraka fa ukmiya mongko dibakar ngalah ya ingatase emas lan perak ingatase neraka ingatase emas lan perak finari jahanam ing dalam neraka jahanam fa yukwa mongko dicosake ditunjlepake pihak lawan lempengan wau opo jambuhu lambunge wong wa jabinuhu lan pelengane wong tempelengane wong coba jabhatun batuk wa jabinuhu tempelengane wong wa zuhruhu lan gegere wong ayu wasau tegese den gedhe akeh apa jismuhu awake mbung laha krana arah lempengan wau kuliha sekabehane lempeng wa ing kasurat
lan senejan akeh apa lempengan kuluhum kuluma barudat semongso adem apa lempengan ungidat mongko den balekake apa lempengan lahu marang wong fi yaumin ing dalem dina kana kang ana apa dina apa mikdaruhu kira-kirane dina khamsina alfa sanatin 50.000 tahun. Iki ancaman hadis yang menceritakan ancamannya tiang sing nyimpen emas lan perak, maksudnya emas lan perak sing mbun mangsane disakati ngeten gitu, diune. Mboten emas mung mas sulis. Emas sing mun disak mun wajib disakat tapi mboten ngetokaken sakate ngeten niku. Nah niku teng dina kiamat mase niku badhe didamel lempengan sing dibakar saking neraka jahanam lan di tunjlepake teng lambung teng bathuke teng pelengane teng gegere selama ketika lempengan iku pun adem bari dibalekake diobong mlebu teng neraka dibalekake ditunjlepake kurang lebih selama omsina alfasanatin 50.000 tahun. Hatta yak dia sehingga mutus apa Allah baina lang ibadi ing dalam antara pira-pira kabula payara mongko nuli weruh sapa wong mau niku sabilahu ing dalane wong imma ilal jannati wa imma ilan nari anakalane marang swarga utawa anakalane marang neraka. Nah ketika pun 50.000 tahun niku pun rampung menjalani hukuman 50.000 tahun niku pun rampung Gusti Allah badhe ngentasaken lan piyambake badhe di the way dalan utawa the way petunjuk paringi ngerti dalane kok jane tetep nang neraka bae utawa mengko mangkat maring surga. Mungkin ketika dosane tersikat tapi balik nang neraka atas ini. Tapi ketika dosane pun rampung di lebet nang surga. Kila dan dawuhake ya Rasulullah nun sewu kanjeng Nabi fal ibilu pundi utawi onta kola mongkot dawuh sapa kanjeng Nabi wala so al ibili la yu adi min ha haqqoha juga wong kang duweni onta layu ati kang ora neka ni minha saking onta hakoha ing hake onta kamin hake halan iku tetep lan setengah saking hake onta hal buhu utawi merasu sune onta yoma wirdiha ing dalem mangsane nekanis onta illa idha kana yomul kiamati angin tatkala net tekane dina kiamat butiha mongko den gawe rata laha marang ontap apa bikaun pira-pira tanah korkorun kang bento au faruma utawa kang lebih sempurna bento kanat layaf kitu hale ora neka ake sopo man sopo sohibul ibil minhasak ibil fasilan ing pedet wahidan kang siji wong sing gadai onta wis mangsane zakat
tapi mboten ngetokaken zakate kados niku. Tata uhu mongko ngidak-idak sapa onta niku bi ahfafiha kelawan tracaane utawa cekere onta wa ta'aduhu lan nyokoti apa onta sapa onta bi afahim kelawan pira-pira bi afahiha kelawan pira-pira cangkeme onta kullu mamarra semangsa-mangsa liwat ngalahi ing atase sahibul ibil wong kang di onta apa ulaha barisan kawitane onta rudda mongko den balik ngalahi ing atase wong ukhroha barisan kang liyane fi yaumin ing dalem dina kana kang ono apa mikdaruhu kira-kirane dina iku khomsina alfasanatin 50.000 taun. Nah niki hukumane menawi nembe mboten ngetuake sakate onta niku ontane badhe ngidek-idek. Ontane niku apa iki istilahe kumpulan onta niku kon baris ngidek-idek tiyang niku selama 50.000 tahun hatta yukdiya sehingga mutus sapa Allah benal ngibati ing dalem pira-pira kawula fayara mongko weruh sapa sahibul ibil sabilahu ing dalane imma ilal jannati wa imma ilan nari anakalane teng swarga utawa anakalane teng neraka kila den dawuhake wonten sing sahabat tanglet malih teng Kanjeng Nabi ya Rasulullah nun sewu jeneng Nabi fal baqaru wal ghanamu menawi apa pedet dan apa sapi lan wedhus niku pripun kala dawuh sapa Kanjeng Nabi wala sahibi baqarin lan ora ana wong kang duweni sapi walaupun ghanamin uga wedhus layu adi kang ora nekani sapa sahibul baqar wal ghanamin huma saking karone hak qohuma ing hake sabilan wedhus illa idza kana yaumul kiamati buti halaha biqaun qorqorun la yafkitu min hasai'an laisa fiha ukhsu wala jalha wala ghadba'u tang tahuhu bi qurubiha wa tatauhu bi azlafiha kullama marra 'alaihi ula harudda 'alaihi ukhraha fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfasanatin niki sami mawon iki kados wau sing onta niku siksaane di apa diitek-itek hewane niku selama 50.000 taun homsina alfasanatin 50.000 taun hatta yukdiya hingga mutusi sapa Allah baina ibati fayara sabilahu ilam imma ilal jannati wa imma ilan nari barniku langsung dituduhi dalan teng surga menuju teng neraka wal Bukhari ulang ceritake sama Imam Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu an man utawi wong atahu iku maringi sapa Allahu Allah malan ing harta
Falam yu'addi mongko ora mewehake sapa man zakatahu ing zakate harta musila mongko den rupakake lahu marang man apa maluhu hartane niku yaumul kiamat ing dalam dina kiamat sujangan rupa ula gede akronga lahu iku tetep kaduwe ula sabi batani utawi mata mendololorone matane gede pisan yutawakuhu kang den kalungi sopoman yaumal kiamat ing dalem dina kiamat tumaya khuzu mongko nuli nyokoti sopo ula bilih samataihi kelawan apa untune ula untulo napa gadil lorone ula iki aisit kaihi tegese uang untu lorone sumayakulu mongkono ling ngucap sopa ula anna utawi gula iku maluku maluka arta iro anna utawi gula iku kang suka gedung iro ini pembukaannya langsung meden-meden ini gambarannya ini siksaannya tiang sing mboten ngetokake zakat menungsa utawa man menungsa sing diparingi harta benda saking Allah kemudian mboten purun zakat niku siksaannya teng dina kiamat niku apa badhe ditekani ula sawer ula sing matane mbendolo terus nyokoti ngene kowe teng tiyang niku kemudian ula niku matur kula niki dunyane rika kula niki gedunge rika. Bismillahirrahmanirrahim wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh sopo Imam Bukhari lan Muslim anil Ahnaf ibn Qais qala jalastu lungguh ingsun ila mala'in sartane wong akeh ming Quraisyin kang tetep saking wong Quraisy faja'a mongko teka sopo wong sopo rajulun wong khosinus sa'ari kang kasar rambutnya wafiya bilan sandangannya walhai atilan pawakane hatta koma hinggo ngatik sopo rojul ngalahi ingatase wongake fasallam memongko uluk salam sumakola mongko matur sopo rojul basiril ka nisina bungah siro ing biro-biro wong kang nggadai arta birotfin kelawan pecahan watu yuhma kang den bakar ngalaha ingatase ingat ngalaha ingat oporotfin finari jahanam ing dalem neraka jahanam tuma yudo mongko nuli den selehake apa rodif rodfin ngala hulmati ingatase pentil susune hulmati sadyi ahadihim ingatase pentil susune salah sijine wong hatta yahruja hingga metu apa rodfin min nagdin saking balung metu kule katif balung metu kule
min nautikati fihi saking balung medukul te welikate belikat ni wayu tuulan den selahake apa rodfin ngala nautikati fihi ing atase balung medukule welikate ahad hatta yakhruja hingga metu apa rodfin minuhul mati sadihi saking pendil susune wong fayu zalzilu mongko gemeter sapa rajul tuma wala mongko nuli mungkur sapa rajul fajlasa mongko lungguh ila sariyatin marang saka masjid wata pituhu lan ngetokake ingsun ing rajul wa jalastu lan lungo ingsun ilaahi marang rajul wa ana hale utawi ingsun iku la adri ora weruh ingsun man huwa iku sapa fakultu mongko matur ingsun lahu marang rajul la arol qauma ora weruh ingsun ing kaum illa waqad karihu angin hale teman-teman podo sengit sapa kaum alladzi ing barangkang dawuh panjenengan al waqad karihul ladzi qulta waqad karihulan teman-teman sengit sapa kaum alladzi qulta ing barangkang dawuhaken qala innahum kola dawa seperti innahum setuhune kaum ikula yakilu nasai'an ora angan-angan sapa kaum ing siwiji-wiji bismillahirrahmanirrahim niki hadis niki kula mboten maksud maksude napa niki menceritakan wonten tiyang sing rambutnya kaku tiba-tiba dawuh atas niki kula mboten maksud tenopo kula lajengaken mawon bismillahirrahmanirrahim wal baihaqi lan critake sapa Imam Baihaqi ngana Aisyah saking Aisyah radhiyallahu anha ma khalaqatis sadaqatu ora campur apa sedekah. Aqolat utawa dawuh sapa Aisyah az-zakatu ing lafal az-zakatu. Malan ing arta illa afsadathu. Hale ngerusak apa zakat ing mal. Aema turikat tegese ora den tinggal apa zakat fi malin ing dalem harta walam yukhraj lan ora den tokake apa zakat min saking harta illa ahlakat hu angin rusak apa zakat ing mal angin rusak ketika nopo zakat mboten ditokke mboten dikeluarkan niku bakal ngerusak ing zakat niku. Terus ketika diartikan zakat niku kan secara bahasa nopo zakat mensucikan suci terus niku. Jenengan gaduh harta misalnya setronton kita ker gedung mawon segedung apa segudang ada harta segudang ketika zakat ini kan paling secuil lagi kayak kayak kata zakat mal nih zakatnya secuil nih kucing kita deh keluarkan dia mensucikan sing dunia yang jenengan segudang ketika sing secuil niku mboten dikeluarak mboten ditokke mboten disakatkan niku dunyane jenengan sing segudang niku badhe kotor sedaya maksudnya terus niku
ketika mboten dipendhet secuwil mboten sucikan. Ketika sing secuwil niku mboten dipendhet, maka sing liyane kotor kabeh. Tapi ketika sing secuwil niku mboten dipendhet, nah sing liyane niku sisane dados bersih utawa dados suci. Nah, zakat niku mensuci, kaitannya kalau suci terus. Wonten sing mengartikan kata zakat fitrah niku nggih, wonten sing mengartikan beras zakat fitrah niku kan beras kotoran. Karena enggak mencucikan awak. Anu beras kotoran malah nggo rebutan. Itu zakat fitrah, termasuk zakat fitrah ini ku kangge mensucikan awak. Ketika zakat mal nggih mensucikan harta benda. Rupa emas, perak, hewan niku unta, sapi, wedhus. Niku wonten mangke wonten napa jenenge wonten ukuran utawa wonten takaran utawa wonten jumlah pinten sing pun wajib disakati. Ketika umum wedhus loro nang kandang ta mboten perlu, utawa sapi siji nggih mboten dereng perlu. Utawa emas sulis sakat fitrah. Emas sing mung segram nang kuping misalnya niku nggih mboten dereng perlu. Nah, zakat niku kangge mensucikan, menyucikan, bersihaken. Ketika mboten dibersihaken dados kotor. Hartane, hadunyane dados kotor. Tapi ketika sing secuwil iku mboten dipendhet, niku dados suci. Dunyane pun bersih utawa suci. Bersih mawon nggih, suci niku mangke kaitane kali wudu nggih, bersih ana istilahnya bersih. Kangge bersihaken harta benda zakat mal niku, zakat fitrah kangge bersihaken awak. Nah, teng mriki keterangan-keterangan sing wau niku zakat niku ketika mboten dikeluarake, mboten ditokaken niku bakal dados siksaan teng dina kiamat. Ketika duwe emas, duwe perak sing jumlahe pun kathah mun saged disakati mboten disakati, emas niku badhe didamel lempengan sing dibakar kali geni neraka jahanam terus badhe ditunjlepaken teng awake wong niku selama 50.000 tahun. Sementara nek wujud harta onta, sapi, wedhus, niku hewan niku boleh dibarisakan nggih mitek-mitek wong niku selama 50.000 tahun. Yen wedhus kathah, onta kathah ya barisane dawa. Semakin kathah semakin dawa barisan onta nek sing mitek-mitek selama 50.000 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tabroni yulan cerita kesok memang tabroni dengan anasin saking anas. Mani usakati utawi wong kang nyegah zakat ya mal kiamat ing dalam dina kiamat finnari iku ing dalam neraka wasoho lan wisohih nganil ngan ibni Mas'udin saking ibnu Mas'ud apa ing dawu umirna dan perintah kita bi iko misolati kelawan ngedegake salat wa ita izakati kelan ngetoake zakat. Wa man lam yusaki utawi wong kang ora zakat fala sholat lan ora sholat lahu kadweman
Wa fi riwayatin lan ing dalem salah siji riwayat an Abdillah saking Abdullah man aqoma salata man utawi wong aqoma salata kang ngedhekake salat walam yu'ti zakata nanging ora zakat falaisa mongko ora ana sapa man iku bi muslimin wong muslim dados wong sing salat tapi mboten zakat niku mboten kepetung Islam muslim. Karena rukun Islam kan syahadat, sholat, zakat, puasa, haji. Salah sewiji, terutama sing syahadat, sholat, puasa nih. Haji kan bagi yang mampu. Jadi sing papat kan sing nopo sing kabeh wong saged ngelakoni syahadat, sholat, puasa, zakat. Salah sewijine kotrang, nah niku teng mriki mboten kategori muslim. Walam yu man aqoma sholata. Wong kang nglakoni salat walam yu'ti zakat lan ora ngetake zakat, falaisa mungko ora ana apa man iku bi muslimin wong Islam. Yang fanguhu kang manfaati ing muslim apa ngamaluhu amalen ban. Amalen iku teng mriki wong kang salat tapi mboten ngetokake zakat. Mongko mboten kegolong wong Islam sing amale manfaat atas niku nggih. Kegolong wong Islam sing amale manfaat. Warwiya an Ibni Abbasin saking Ibnu Abbas mangkana lahu malun manutawi wong kana kang ono lahu kadhe wong apa malun harta benda yuballighuhu nekake apa mal ingman hajja baitillahi hajja ing haji ing baitullah walam ya hujja nanging ora haji wis mang wis duweni harta benda sing cukup mu haji tapi mboten mangkat haji mboten daftar haji au tajibu utawa wajib fihi ing dalem mal opo asakatu utawa wis duweni harta ning wis wajib zakat walam yusaki nanging ora zakat ya sa'ala mongko anjaluk sopoman arroj ngata ing bali urip ngindal moti ing dalem nalika mati ini wong sing dunyane mlara-mlara wis mangsane haji mangsane zakat tapi mboten haji mboten zakat niku ketika mati piyambake badhe melas-melas kali Gusti Allah kepengin diurip namane njaluk balik urip ngindal mati ketika lane sampun mati faqala mongko matur lahu marang Ibnu Abbas sokoro jilun wong lanang itaqillaha ya Ibnu Abbas ko iman yas alur roj ngatal kufaru ya Ibnu Abbas ya Ibnu Abbas ko iman hale ngatik yas alu onoto nyuwun aroj lata ing bali urib al kufaru sopo bira-bira wong kafir faqola mongko dawuh sapa Ibnu Abbas saat lu bakal maca ake ingsun alaika ing atase sira bidzalika kelawan mengkono-mengkono su'alu rozngati Qur'anan ing Qur'an qala Allah taala wa anfiqu lan podo infaqake sira kabeh mimma saking barang rosaknakum
kang maringi ingsun ing sira kabeh ming qobli ayu ayatia ing dalem sedurunge yen to teka ahadakum ing salah siji nira kabeh apa al mautu pati fayakula mongko nuli yen to ngucap sapa ahad Robbi duh pangeran ingsun laula bo inggih laula akhortani mbok inggih ngundurake ngakhirake panjenengan ila ajalin maring batas mati koribin kang dar fa asaddaqo mongko dadi sebab sedekah ingsun ai uaddiya zakata tegese bakal ngetokake zakat ingsun nah niku wonten teng Quran maksudnya keterangan niku wong sing dunyane mlarah-mlarah wis mangsane haji mangsane zakat mboten ngetokake zakat mboten kurun haji ketika mati niku bakal njaluk-njaluk maring Gusti Allah kepengin diurip namali bar niku bar urip badhe zakat badhe haji. Wa kun lan ana ingsun minas solihina saki wong saleh. Ae aku tegese haji ingsun. Niku kaitane kali wau niku. Taksih kaitane kali cerita wong sing mboten zakat mboten haji wis mangsane zakat mangsane haji mboten ngetake zakat mboten haji begitu mati nyuwun diuripna malih bakale arep haji arep sedekah arep sakdurunge niku iku ayat-ayat lan hadis sing kaitane kali ancaman-ancaman sinten sing boten purun haji boten purun zakat terutama niku karena zakat niku kaitane rukun Islam niku wajib terus sing rukun niku wajib ning yo wajib utama ketika di ranking niku wajib ranking siji wajib terus rukun rukun syahadat sholat zakat puasa haji niku rankingnya wajib tapi rankingnya ranking siji karena niku rukun Islam tapi wajiban wajiban nopo nggih sing niku berarti tingkatannya di bawahnya terus wajib sing paling utama nggih sing wajib tapi ranking pertama urutan niku wajibe rukun Islam rukun iman juga nggih rukun iman rukun Islam memberikan rukun Islam syahadat, sholat, zakat, haji, puasa cekap semanten rin pun ngantuk ya berumuki manfaati saking kalau cekap semanten kurang lebih nyun ngapunten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.